Mas. Wah. Rewangi adoh-adoh kok jambangan lho Mas. Ora ning bature ning kene diplokoto aku. Mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ora bisa ilang kelingan ireng manis. Siang mereka dipersiarakan langsung Radio Karisma FM 89,9 MHz. Pimpinan pun Mas Nano. Yen kelingan lelakonku ku isih nang pamulangan. Aku duwe kanca putri ya Mas ya. Wong sepure nganggo stasiun mosok lha iki megap-megap tenan iki. Mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ora bisa ilang kelingan ireng manis. Patuki men